Sugeng sonten pemirsa, panjenengan wangsul sareng kita tebet program wartos dinten menikah. Pulau Bunda Tunaila ing wartos utami sonten menikah kedadosan kecelakaan tabrak lajang wonten Ratan Cipuya ingkang damel satia ngalami luka saestu kagem informasi mios jangkep. Kulo lan panjenengan langsung terhubung kalian reporter kita wonten papan kedadosan menikah Roja Santoso lan Rizka Amalia. Kula Rizka Amalia Putri ngalaporkan langsung saking papan kedadosan. Kecelakaan tabrak lajang menikah kedados. Sawentawis tabu pitu enjing setunggaling tiang putri ingkang sawet tindak dadak kontek tabrak dening pengendara motor ingkang pengemudi motor kasebat langsung melajengaken diri saking papan kedadosan. Menikah kula sareng seksi soka ingkang piksa kedadosanipun kalian langsung saget dipunjelentrehaken kronologi kedadosan menikah Mbak. Periksa motor menikah salah satunggaling lanjang ingkang saweg melampah lajeng langsung tindak tanpa mendal wargi sawis-tawis enggal nulung korban lan ngubungi petugas. Kondisi korban wekdal menikah Mas. Korban sampun dipunasta datang geria sakit lan saweg keparingan perawatan intensif. Wekdal menikah kondisinipun wiwit stabil nanging taksih lebating pengawasan dokter. Mekaten langsung saking papan kedadosan. Kula wangsul pada studio. Matur nuwun kangge laporanipun kita wantos-wantos dateng masyarakat kagem tansah ngantos atos wekdal berkendara mugi-mugi pelaku enggal tertangkep lan korban enggal mantun. Maketan wartos sonten menikah. Matur nuwun kangge kawigatosan panjenengan nipu.